kali jadi orang. Kalau nggak diketok nggak jalan. Kalau dulu bisa lah, Bang, tidur seharian nggak ada yang ngeributi. Paling Abang disumpahi sama cacing yang kelaparan dalam perut Abang. Abang kan udah berusaha loh, Dek. Dino-dino itu kesana kemari nyari kerjaan. Tapi kerjaannya sing belum ada, mau macam mana lagi? Abang dino-dino kesana kemari itu ngapain aja? Kemana aja? Kok nggak ada satupun kerjaan yang Abang dapat? Ya nang kampung iki lah, Dik. Jadi mau kemana lagi? Lah wong mlaku kok mau kelayapan jauh-jauh. Nanti malah dikira orang edan. Oh alah, Bang, Bang, kok nunggu nanti? Sekarang aja pun udah kayak orang edan kok. Kesana kesini gendongi gitar. Kalau nyari kerja tuh nggak usah di sini aja. Pergi juga ke kampung orang sana. Oh alah, Dik, Dik. Lah wong di kampung sendiri aja yang udah dikenal orang nggak dapet kerjaan, kok malah nang kampungnya wong. Ya malah nggak dapet nanti kerjaannya. Udahlah, Bang, jawabin aja pun kerjaan Abang. Apa yang kubilang nggak ada satupun yang Abang paham. Pokoknya aku nggak mau tahu. Bentar lagi aku mau lahiran. Jangankan duit untuk biaya bersalin, untuk beli popok aja pun belum ada. Sabarlah, Dik. Ada nyangku rezekinya. Lah wong semut aja pun dijamin rezekinya, masa kita manusia enggak? Pokoknya yakin aja lah, Dik. Enak kali Abang ngomong yakin-yakin. Apa kalau lapar tuh ngomong yakin habis itu bisa kenyang? Apa perlu ku telepon bapak di kampung? Minta duit untuk biaya semua nih? Ya jangan loh, nanti dipikir bapak aku males, nggak mau usaha, nggak mau kerja. Memang iya kok, kelelar, keleler, kayak kumo katok. Udahlah, Bang, mulai sekarang Abang nggak usah ngamen lagi. Pening kali aku nengok Abang gendongi gitar setiap hari sana sini ngelebihi arti. Kalau banyak hasilnya nggak apa-apa. Ini jangan kan nyimpan, untuk makan pun kadang pas-pasan. Tapi nek viral, terus aku dipanggil ke Jakarta, kan nanti kita bisa jadi wong kaya loh, Dik. Mikirin viral, Bang. Orang nyanyi aja pun kayak suara kucing terjepit kok mengharap bisa viral. Bang, kita ini di kampung, Bang. Jangan menghayal jauh kali sampai ke sana-sana. Mending Abang tuh kerja di kebun sawit, harian pun jadi. Tanya sama Bang Jamet, mana tahu ada lowongan. Masa Abang kalah sama Wak Leman tetangga kita tuh? Pagi dia ikut harian babat, sore dia jualan somai. Apapun dikerjain ya, Bang, nggak berhenti-berhenti dia tuh. Alah, kerja ngono ae kok. Piro lah duite? Loh, kok piro duitnya, Bang? Tengoklah bini itu 5, jarinya 55 pakai cincin. Gelangnya lagi, belum bajunya, bajunya setiap hari baju baru terus, ganti terus. Saking kan banyaknya bajunya, pergi ke warung beli Royco pun pakai baju gamis. Sementara aku, Abang tengoklah, dari dulu dari pertama kita nikah baju aku asih itu-itu aja, asih ini-ini aja. Sebenarnya kita ini membangun rumah tangga bahagia, apa membangun rumah duka, Bang? Udahlah, Dik, kok nggak kawin aja kono sama Leman? Ngeromet aja pun bikin pening. Sirahku puyeng. Elingono janji. Pokoknya nek bisnis iki berhasil, wah, bisa panjang bisnis nyong. Dadi Pak Pos. Nah, dia nek Cima. Biasanya jam wayah ini ki nang kene angon bebek, kok ora katon ya? Action. Eh, Astagfirullahaladzim. Ngopo kowe nang kene? Arep nyolong bebekku ya? Ngageti bae sampean nek jantungnya nyong mlempat bisa semaput iki nyong. Ya salahmu dhewe. Sapa sing ngongkon seruntal-seruntul nang ladange wong kayak serape? Apa ora njolong itu jenenge? Enak bae ngarani inyong cerape. Mbah, inyong tekan maring kene iki ana tugas sing inyong emban, iki urusan masa depan Rika, Mbah. Lah, ngopo masa depanku barang mbok urusi? Lah, wong masa depanmu ae ora kurusan. Aja alasan ae kowe. Berarti bebekku ilang selama iki kowe sing nyolong ya? Ora, Mbah, masa inyong sing dituduh maling, priben sih? Aja alasan, ngaku ora kowe? Priben inyong arep ngaku, dudu inyong plakune. Hele, maling maneh ning sing ngaku, ning ngaku ya penjara penuh. Jadi nek ora nyolong, ngapain tekan kene kowe? Nek inyong mrene arep nyampeke surat teka nggone Mbak Kacuk kanggo Rika. Apa? Surat? Iya, Mbah, iki surat cinta teko kekasih sampean, Mbah Kacuk, sang belahan jiwa sampean. Oh, sejak kapan kowe jadi posesif Kacuk? Ya sejak iki dina, pokoknya apapun urusannya Mbak Kacuk, inyong sing nangani. Inyong kan wong ahli sing paling ahli ini, Nek. Hebat kowe ya, Min. Ya pastilah, Nek. Parmen gitu loh. Eh, Min. Ana apa, Nek? Kowe wis tau diserampang iki? Ya ora lah, Nek. Lagian mana eneng sing wani kaya kowe karo inyong. Tapi nek aku wani, Min. Saiki kowe minggat teko ladangku iki. Laporke karo Kacuk, ojo macam-macam karo aku ya. Nek ora gelem tak serampang iki juga. Waduh, aja kaya kowe lah, Nek. Ojo kaya kowe, ojo kaya kowe. Lunga ora siji, loro. Waduh, kabur bae nyong. Gagal maning, gagal maning. Macem-macem kowe karo aku ya.